urep ning alam donyo kuwi minangkae mabr ngombe kudu nerima kudu sabar kudu ngomong karo awake dhewe uga wong liya sifat adhigang adhigung adhiguna ora bakal menange lakon aja dumeh dadi wong piso aja dumeh dadi wong sugih aja dumeh dadi wong gangguan kabeh kuwi mung pacok ning urip alon ajur. bondo iso entek wong bagus ora salawase wong ayu ora sak orang ora no ana sing langgeng salian ni Gusti Allah Subhanahu wa taala sing jujur aja ngapusi sing pinter aja keblinger nek koe kelas loro jiwit, ya mbe aja diwit wong liya sing eling ya